Hadirin pemirsa penonton yang berbahagia, Bapak Panitia yang kami hormati di dalam rangka kunjungan Bah Buyut Pulau Nina. Tentunya di kesempatan malam ini Lingga Budaya Sandiwara sengaja akan mengetengahkan satu buah cerita yang kami ambil dari kitab Lontar Cirebon Kanda dengan judul kalimatnya Mustika Pusaka Pekandangan dalam serial Misteri Siluman Alas Roban. Apabila di dalam alur cerita ini dianggap menyimpang, ada kejanggalan, baik sindir yang kurang terukir, baik bahasa yang kurang tertata, maklum kami manusia biasa, tanpa lepas dari salah alfa dan dosa. Untuk itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nah hadirin, ringkasan cerita yang baru saja kami sampaikan untuk Anda sekalian, Batik yang baik, tunda yang nista. Akhirnya dari kami pembantu acara Ujang Bulan Amboy mengucapkan selamat malam dan selamat menyaksikan lewat suguhan cerita Mustika Pusaka Pekandangan. Mustika Pusaka Pekandangan dalam serial Misteri Siluman Alas Roban. Ladala wong Cirebon kawitan gawe lantaran ding pengikien aku nagarunting bakal gawe geger. Mulane semono aja kelangan aku nagarunting wong Cirebon selamat tinggal. Dening kabeh kadang pinangeran. Ayo Rayi, kita bareng-bareng lumebu ning sajerne gedung Jimat Silaradeno. Kumarang gagang suarane kepiring sing ketepian nokrep pangaminangkane bos Korea ngaturaken matur suwun. Watan ketinggalan sareng nok caminge gedhe nok caming minangkane sing ana ning Taiwan ngaturaken mature kesuwun nok repa nok caming sing ana ning Taiwan dewe. Kantun pani
muda minangkane kang ora mati minangkane sing duwe klambi loreng boten ketinggalan sareng nok jujue keding sing ananing Taiwan sing paling nyaman lan sabar nok juju sing ananing Taiwan dewe boten ketinggalan sareng Bunda Joli Bunda Joli Bunda Joli minangkane sing ananing Taiwan dewe Bunda Joli bos Taiwan matur kesuwun dening kabeh kadang pinangeran kula terus terang baik sebenarnya suniki masih ana perasaan was-was lan wedi wani sote karo sampean lamun dhewekan isin ora sanggup sebab apa pripun Kang kantun mamae Talita bapak tuane Talita ngegedi gedung jimat Silaradeno nggih kang penuh bersejarah tempat pusaka-pusaka sing berkaromat mulane aja dianggap aja ora sopan sareng boktone depina minangkane sing duwe CSM aja lali kesawang dening kula karo sampean iki sajenenge gedung Silaradeno tempat ini pusaka padahal benda mati Rayi nggih leres Kang bagi kita sing ora paham tapi di balik pun penuh misteri penuh rahasia nggih leres kelingan kenange maneh sing duwe CSM minangkane yang punya beras bening eman sayang sama wanase apa maning bakal wis ngobrol masalah sing arane ning dina Jumat Kliwon sanalika bengen nggih apa ora kelingan sampean pripun sih Kang sing jaga Jumaga jadwal piket ning gedung jimat jareng basane bakal sore mancing esok innalillahi saya cocongan minangkane sing duwe cair ningan sing duwe cair abang langka gagale ya Kang langkah gagale ya Allah malahan sing durung lawas artinya sing bisa dikatakan paling kari lamun ora salah anaknya kakang pangeran kuneng kayaknya jadi korban ning gedung jimat Silaradeno sarang putra bungsu gede minangkane panitia nom sarang ayah Agus Saline gede minangkane sakit dumampir mulane kula pesen karo sampean pripun Kang pripun setiap jalanaken tugas aja lepas kelawan bebarengan kekompakan nggih aja duweni selisih paham lah itu inilah apa maning kita orang seneng karo wong sing sering golek tirai jarong kene iki si wong sing sering golek tirai ngerti beli apa kuno pripun ku Kang golek tirai ku cari muka karo pemimpin iku aja ditiru aja simpang siur konon aja nggih bener keceli boleh tadi bakak bebarengan iku senajana abot kah bisa enteng
Toli umpamane bagian kula istilahnya bagian semene kak. Ngerasa beli weruh ya takon. Nggih Karo sepatutnya wong Kang. sing weruh supaya aja salah paham. Oh. Masya Allah. Apa ki Kang? Adalah. Karena gara-garanya apa kini kok? Bu. Raji. Mana macan? Awas kadang Pinangeran. Oh. Ayo, maju. Salah sawijining raja rimba. Macan wujude kun. Awas sing hati-hati. Ayo, dicandak. Siji, loro, telu. Iya. Hilang seketika Kang. Bener-bener tegar. Iya Raji. Bener-bener sungir gedong cimat cilarat Iya dia. bener. Tapi lamun kudu weruh, Heeh. kudu macan sembarangan. Sejelas. Kudu sebaiknya kononnya Kang. Macan-macanan. Macan dade-dadean. Oh iya. Awas Kang, apa maning Kang? Ladalah menus gawe geger gawe ramening tempat panggonan kita. Rasa terusik kabeh bangsa neng koda. Bakas sirah pengen weruh aku koda mening golok cabang menus. Oh. Wujudaken salah sawijining pocong rupane. Heeh. Iku salah sawijining kodam. Kodam. Dudu pocong liar. Nggih. Dudu pocong penghuni perapatan. Apa maksudnya sirah pocong ngatonaken wujud kelawan kula kabeh kadang Pinangeran? Manusia Isun. bisa aku menampakkan diri Ya. ning pengingin langkah ampun-ampun manusia. Oh. Sira dadi ngerasa kena kelangan pak empane sira. Bener. Masya Allah kabeh kadang Pinangeran. Nggih kula Rupane cuma mau ora disuguhi. ora disuguh Kang, jelas. Pocong ning wujude. Ya Ampurane segala kelalaiane kula kabeh kadang Pinangeran. tolong manusia. Iya. Bakal wong duwe agem-agem openana manusia. Iya. Yen kaya konon aku nih bakal mancing maning Mangga. ning golok cabang. Ayo mancingan ning panggonan. Kesaksen dining sampean kabeh Nggih kula saksen Kang. pusaka sampai ngawujud kodame metu sing Kodame? merangkane. Metu sing kandang. Iya. Rasa terganggu ya Kang. Tutu terganggu Rayi. Pripun Kang? Rasa kelaparan ngeli pengen mangan. Sampeyan ku Kang. Iya. Aduh. Apa mal itu Kang? Tengkiruk. Tengkorak kudu Kang. Oh iya. Sampean ya. Gemeter. Awak-awak pada linu, dengkul kayak copot kayak beli. Rame temen jagat ya. Nyatane masih ake wong. Iya. Wong masih pada melek. Enak manusia mah ngomong karpe dewek. Tapi bangsane aku bakal ngomong cangkeme dijaga bloli anteng-anteng.
Lagi pada apa sirah? Lamun kudu weruh iki kabeh kadang pinangeran sing sangajane pengen meriksa ning sajana gedong jimat sila Radenok. Harapan meriksa pusaka-pusaka keagungan bumi Cirebon. pusaka ning sejrone gedung jimat sila Radenok. Kaya konon. Adia weruh ning sira manusia. Ya. Baka pengen buru aku kodame jubah tambal sewu. Iya. Tolong gawarakaken sing duweni. Nggih. Ajenak butuh, ajenak nganggone bae. Aku kepada pengen diopeni. Iya. Baka sira wis paham lan ngerti tulung sampeaken ya. Aku ne bakal mancing mani ning jubah tambal sewu. Ayo, mangko bakal tak laporakan tak kopai weruh kang kaya itu. Kodam-kodam pusaka sing berkaromat seolah-olah sampai menampakkan diri lamun kudu ngomong kulaku ora keopenan. Kang. Lamun mangannya kurang mangan. Kurang mangan jelas. Lamun adus ya kurang adus. Tapi yang maklum kita manusia biasa sing ora lepas kelawan kelalen ya. Iya. Jadi saiki ayo bareng-bareng meriksa ning sajana gedong jimat sing ana ning kene masih utuh apa ora dah. Nggih, mangga. Ayo. Klambi si gundil anak wonten. Badong bato kopiah waring anak Wonten. Segala pusaka-pusaka masih utuh Lengkap, Bang. anak tetekan sigar penjalin anak tapi kayak anak keganjilan rai Pripun, Kang? ning sebelah kene karo sebelah kono mengko bareng-bareng ayo diteliti. Ayo mangga. Masya Allah. Pripun, Kang? Belai rai belai Belai napa, Kang? belai Sing dadi belaine pripun? ana sing ilang. Wonten Kang Ical kono. Iya ana sing langka pusaka. Pusaka apa? Oh iya takon Nggih. pusaka keagungan bumi Cirebon termasuk keris naga runting karo kembang cangkok Wijaya Kesuma roh macem silang karai. Nggih Kang. Aja dianggap enteng iki kejadian iki. Aja dianggap remeh. Jelas belai gula-gulaan nggih Kang. Bakal kula kelawan sampean kadang pinangeran sing bakal mengkoli bendung. Nggih leres Kang. Masya Allah apa ya? Kok bisa kejadian Kang kaya iki? Coba Pripun Kang, pripun? lamun kemutan Jumat Kliwon mau sing jaga siapa ya? Punten Kang Cakabayan, punten Kang Cakabayan. Iya. Coba tingali pembukuan wau Kang. Oh jadwal piket. Jadwal pikete, nggih. Untung iso ora kari. Segala iku persiapane wis ana. Nggih. Coba Kang ditingali Kang. Coba. Punten ya rai digecel. Kualik dibeneri Kang. Catatan bonan. Pripun Kang? Sinten ngono Kang? As asa, as usu, at ata. Suta. Jumat mau Kliwon. Aduh. Waduh. Jelas suta ku ya. Langkane pusaka termasuk gawe beban abot. Nggih. Karo kula sampean kadang pinangeran. Apa iki ya?
Sudah jaya jaga pusaka ning Jumat Kliwon mau. Lalai kayang ya. Ora laporan. Dianggap aman-aman baik. Disepelekaken baik. Laka keilangan sepelekaken baik. Ya kula mah keder gini laporan iki. Sing dados kedere pripun? Ya laporan ning Gusti Sinuhun ki. Sampean batar aja. Ya ala becike mas sampean Kang. Patendok. Sampean Kang minangka wong tua. Oh iya ya. Wis tua ya. Nggih. Ora kelingan kita wis tua kok. Kelingan aku. Yang ngobrol di kesedelan. Nggih laras. Lamun iya. Sudah jaya saiki wis dadi mantu daleme wong Cirebon. Sudah jaya ku Kang. Ya iya. Tapi lamun iya nyolong. Kanggo apa pusaka mau? Toli wani-wanine temen. Wis barang tentu Kang. Iya. Wali-wali pusaka dicolong ya us pasti anak. Wis, pokoknya kisikin mengkenen gerayi ya. Pripun? Awas, sampean setuju sepakat melu, beli sepakat bongkan. Kita ngatur bendu kelawan Kakang Pangeran Pati. Kula siap Bang. Jaluk pertanggungan jawabannya ikut termasuk atasan kula. Nggih. Siap? Ayo, ajak kelayatan rayu. Kakang Pangeran Pati kula kadang inangaran badai rabuh tangarsanipun panjenengan. Badai nyukani uning gedung Cimat hilang-hilangan anak. Ayo rayu. Ayo elang lan pinangeran. Rame-rame suarane rukun runtut sauyunan yendringan sama dijil-jil kanggo putra bungsu minangkane panitiano sareng ayah Agus Salime Keding minangkane wong dumampir dewe kelingan kenange maning kenang sayang sarang nok juju Keding sing anane ning Taiwan nok juju boten ketinggalan sareng nok repa minangkane bos Korea dewe eman sayang selawase nok repa eman sayang selawase Mama Talita minangkane sing ditembangi bapak tuane Talita sing ngormati mbok tuane Dede Pinang mbok tuane Dede Pinang aja boten ketinggalan sarang Mas Warjaya Keding minangkane sing duwe putra buana dewe yang lingan kenangan maning lawas urip rumah tangga kalian Kakang Raden Sut ora ilok kaya biasanya biasa disuguhi mangan dipangan disuguhi nginung uga diinung nok jami sing ananing Taiwan
Aning saat-saat segi kayaknya sikapnya berubah. Apakah ana salah nang diri nang Sun Anggo Mesari Kang Mas? Sarang Bunda Joli geding bos Taiwan dewe. Bunda Joli sarang ayah cucun sing duwe jair nilang. Ucap janji setia sampai ke mata ning arepan penghulu yen seumpamane garwa iku wadah panutane iman anane apapun tantune anak keterbukaan kanggo panitia muda sing duwe klambi loreng. nanging apa sing dipikiraken ing sampean Kang Mas? Apa sampean ora percaya maring diri nanging Sun garwane sampean Anggur Mesari? Sampai sekian sampean ninggalaken panggonan jarang balik Sarang neneng iyo keketing. jadi apa gunane isun kang sing diucap iku istri batur setia sehidup semati. Rasa timbul kecurigaan maring batin ngisun. Nyok sotan minangkan sing duwe lancar jaya dewe sarang nok Tania geding. Astaghfirullahaladzim. La ilaha Coca-Cola illallah. langka, Coca-Cola langka sopeng. Jare dewek kita ku lagi nyebut. Iya kita gak nyebut. Wong nyebut laka Sprite laka Coca-Cola. Lagi awan ke anak Coca-Cola. Orang keduman. Orang duman. Panjakan rolas di paide bolu. Duh melas temen. Tapi semonoku sebenarnya sampeanku bersyukur. Ya bersyukuri bah kita mah. Nah. Baka Biasa kurang. Aya kurangnya kepriben. Ya biasa. Ari sing arne menusa iku akeh kurange. Ya mengkonon lah. Iya di paiwolu ku kudu bisa berbagi. Lep Iku sing arane menusa. Lep man. Seumpamane kayak kula kuning sampean ki Apa sih? mangka. Apa sih? Wong sing bener-bener pri kemanusiaan. Lah. Seumpamane ja oli rezeki ning dalan. Tantune paroan karo sampean. Benar. Iya benar. Kita nek separo. Sampeane separo yo mangkat maning mengdalan jalan maning ngemis maning ketemu maning iya oli rezeki maning oli maning separo maning separoan iya lamona ning kebon-kebon anapa ketemu lepong sampeane separo kitane separo gelem beli bagian kita memberi keduman ke orang apa-apa iku artine wong mak-mak bagian kita beli keduman ga siapa sing mak sianya sing mak jadi ayo bagian beli gelem ya mong kita mah iya lo sanggo sampean kabeh mong maksudnya mak bagian kita mah beli keduman ga los iya ikulah menusa kadang ana sempurnane kadang uga laka sempurnane cuma kita ku jadewak mah lagi pikiran baik pikir apa tuh li ya lawas rumah tangga ora kaya biasane dua laki biasanya bakat tugas ki balik mengomah iya arikon
Kema boro-boro balik jarang balik. Oh, yarane ge wong tugas ningan. Apakah lagi demen wong sejen? Ora. Lamun seumpamane iya kah? Heeh. Lamun balik. Terus terang arep pentak pit. Dapat kena ya sok. Ayo, sok, dapat kena. Arep tepites. Beli. Ari konon maukah? Lamun disangka balik arep tekpit pites. Beli. Ari kun. Ayo. Kenter ki ngomongan wonge sih. Cara dewek arep payu seprit. Seprit langka seprit. Diajeng. Kula Kang Mas. Ibu rumah tangga iku beli pantes ngobrol karo wong sejen. Apa maning yen wis ngobrole lewat sing 40 kecap. Mengkone ngandak-andakaken sing ora-ora wong ayu. Nyuwun agung pangapunten Kang Mas. Yen seumpamane Angrum Sari iki anak kesalahan. Ananging kenang apa Angrum Sari sing mau gelandang-gelendeng dewekan. Sabenereng mikiraken ing sampean. Apa sebab lan penyebabe? Ora kaya biasane Kang Mas. Sampean disuguhi mangan biasane dipangan, disuguhi nginung biasane diinung. Aning saiki boro-boro didumuk aja maning ning masalah ning pangan, masalah ning peturun bege sampean kaya wis ora kieu. Apa sing lagi dipikiraken Kang Mas? Diajeng. Aja sok salah pradugalan aja sok nuduh sing beli-beli. Apa mulane pan Kakang Suta iki lagi duweni sifat meneng kelawan meneng. Ing setuhune lagi ana sing dipikiraken wong ayu. Kang Mas. Kulaku sapane sampean. Garwane sampean. Ingat janjine sampean Kang Mas sehidup semati bakal karo kula. Tantune kula sing bakal dadi wadahe sampean. Jujur Kang Mas, yen sampean ngaku kula iki garwane sampean, anak apa? Nanging Diajeng, kayakane munggo jare Suta, iki ora pantes. Sebab apa? Iki permasalahan isun kang selaku imam yang rumah tangga, beban yang suami, pengen aja sampai weruh kelawan sifat yang wanoja atau menepi sifat yang garwa. Berarti sampean salah. Artinya ning wong wadon iku ora gelem seuyunan, Kang Mas. Bebane wong lanang tentune memang wong wadon ora usah nanggung, ananging kulaku istrine sampean susah senenge iku kudu bebarengan. Nawaka bae bisa ngringanaken bebane sampean. Apakah mengkone Diajeng ora bakal keganggu? Aduh Kang Mas, apa sih sing bakal ganggu? Diajeng, memang beli tak pungkiri. Seminggu kang wis liwat kakang ikin duweni rasa selalu acuh meneng kelawan Diajeng Angrum Sari kang minang kegarwa. Apa sebabnya pan kakang duweni sifat sing kaya kono? Pan kakang iki lagi duweni pemikiran. Apa sing mantak dari pemikiran? Kayak deneng pedama pusaka kang den ditipaken marang diri Sun Suta. Ilang saking genggaman yang Suta kayak deneng setan kober. Astagfirullahaladzim. Jadi masalah kuning kono Kang Mas. Sampai semono negarwae sampean iki kosi diasingaken. Duduk kayak konon Diajeng. Pan kakang iki seakan-akan melalaikan tugas. Apa kang pernah den amanataken kayak deneng Rama Jabuk Angrum. Ibaratnya senajan bentuknya berdama pusaka, seakan-akan separuh jiwane direpan kakang Suta iki wis anak menyatu kelawan setan koper. Kula paham Kang Mas. Saiki kula paham apa sing ana ning pikirane sampean. Anangi seumpamane sampean jujur mengkenen tantune wong wadon iku bisa ngebantu ning sampean. Setitik bebane sampean senajan karo pikiran. Kang Mas, sebuah benda bisa dicari, ananging keyakinan seorang garwa ora bakal bisa dicari. Diajeng, Kula, apa sing pernah den ucap marang direpan kakang? Ing setuhune permasalahan ora pantes kaya dene Diajeng Angrum Sari ngaweruhi.
cukup direpan kakang. Karena apa? Diajeng sifat yang wong wadon tentunya duweni pemikiran kang lemah lembut. Pan kakang khawatir mengkone diajeng bisa terpengaruh atau duweni beban pemikiran kang ora kelawan direpan kakang sayang. Jujur lebih baik Kang Mas. Sebab yen wong sing ora jujur iku minangka sing gawe kekhawatiran ning garwane sampean. Konon. Jelas tantune do pemikiran blesak, watir bae sampean belok arah. Diajeng. Kula Memang pan kakang iki kaya-kayanya kurang semangat nih kehidupannya pan kakang. Seakan-akan putus asa. Kelawan reka daya apa supaya pan kakang iki bisa pulih kayak mau pemikirannya pan kakang. Orang terlalu memikirkan tentang hal kian wong ayu. Kang Mas, yen uga apa sih dipikirannya sampean ngerasa beban terlalu berat. Isun bisa supaya pikirannya sampean setitik rada ilang. Saiki bakal ngutarakan syair lagu kanggo sampean. Kelawan syair, Ya, tembang. jelas. Apakah mungkin pan kakang bisa ngelupakan wong ayu? Insya Allah, yen sampean yakin, ning kula tantune sampean uga yakin. Ling dening garwane pan kakang Angrum Sari kang selalu ngerti ning direpan kakang. Kakang selalu inget, rikala kita waktu demenan nembe ketemu, di antar kita selalu madu janji, bahwasannya apa? Pondasi rumah tangga saling kepercayaan. Pan kakang percaya kelawan diajeng Angrum Sari. Alhamdulillah, saiki kakang, anak adik supir pakan jaluk kesing ping pitu. Nyalami nok kanggo batur-batur senok, sok disalami kabeh, dibukai undangannya. Kanggo pasukan klambi loreng keding, uga kanggo sing duwe Korea, bos Hong Kong, bareng sing duwe Nirmala Mandala, kanggo Bunda Susi Arjeti bareng Kang Sukawijaya sing lagi mantau. Ana wonge. Alhamdulillah mantau. Uga kanggo Mamahe Alwi sing ana ning Haurgelis Blok Buyut, bareng kanggo segenap panitia Buyut Nilam Kang Mas. Ora hebat bos Nirwana Mandala ora teka malah. Nyalami kanggo Kang Muris dia perapatan. Nggih. Ora kelalin kanggo Bapak Sani Mimika Admira minangka wong tua dewek. Ayah Gus Salim sing wis hadir ning kene matur kesuwun Ayah Gus Salim kelawan ibune Agus Salimnya keding. Ora kelalin kanggo sedulur sing ana ning Hong Kong. Kanggo Nok Ella Formosa, Nok Nani Rasini, uga kanggo Rangda Pancer. Mangga ajak kalian uga bareng kanggo sing duwe lingga budaya iki. Mangga ping pitu kanggo supir pakan bareng rekan-rekan klambi loreng. Pasukan klambi loreng bareng kanggo pasukan klambi loreng. Kanggo bos Nirwana Mandala. Lawas zamane ora ketemu, hati sun rindu kaya kelayu. Aduh sayang, pujaan ati nekula sing do pasukan loreng. Supir pakan sayang Adi di supir pakan, Adi di supir pakan. Hitungi dina, hitungi wulan, kapan bae waktune pengen ngambung pipine doa didi.
usul ambak adine kula yen wis nyong prayoga musik sing adine supir mangkat sing duwe prayoga musik sayang kanggo sing duwe klambi loreng Perang tamrin sayang atamrin sayang atamri bunga mewarta suka adidi waktu bahagia bakal beka adidi senang dan kanggo sing duwe klambi loreng gambar katon ayu ayo ang sabang yen katon atamrin senang jaluk ping-ping atamrin kesuwun atamrin pasti di kanggo atamrin ngitungi wulan Mama Rizky kanggo atamrin kanggo panitia muda sing pora sing duwe klambi loreng aduh sayang pujaan ati kula kanggo sing duwe klambi loreng Adidi sayang supir pakat Adidi supir pakat Adidi supir pakat karena Adidi supir pakat barang sing duwe pasukan loreng sing duwe pasukan klambi loreng barang Adidi supir pakat Adidi ambane laut samudra panitia muda gunung Himalaya akes orang bakal bisa diusir ambang adine kita Yesusnya ada barang rezeki yang punya sing duwe klambi loreng Adidi supir pakat Adidi supir sing duwe pakat prayoga musik sing duwe prayoga musik sing duwe prayoga musik sing duwe prayoga musik Noktania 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 sebok senang banget sepurete anak sembok sing duwe klambi loreng sing duwe klambi loreng sing duwe klambi loreng sing duwe klambi loreng kesuwun sing duwe klambi loreng akesle ayo akesle kanggo akesle meneh senok kanggo iti akesle sayang senok iti akesle sudah Hongkong akesle akesle kesuwun kanggo akesle uga kanggo sing duwe klambi loreng panitia muda waktu neng pengen ngambung panitia muda sing duwe klambi loreng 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 panitia muda sing duwe klambi lor
singgah klambi loreng. Napi di Panitia muda Napi di Sidongkong. Panitia muda singgah klambi loreng. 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 Edit ya. Panitia muda singgah klambi loreng. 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 Napiti adi di sepir pakan, adi di sepir pakan, adi di sepir pakan, adi di sepir pakan. Panitia muda singgah klambi loreng. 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 Panitia muda yang punya klambi loreng.
bakal Panitia muda sing dek labi loren. Rambos dongkong Panitia muda sing dek labi loren. Panitia muda sing dek labi loren. Panitia muda sing dek labi loren. Lencak ini ada. Pada ngeces. Panitia muda sing dek labi loren. Jaluk Kagak panitia muda sing dek labi loren. ngitungi dina Kagak panitia muda sing dek labi loren. kapan bae aku Kagak akesle. pengen ngambung pipine Kagak akesle. Kagak panitia muda. adi di sini kakak Sapaan? ucap Sing dek prayoga musik. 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 Sing dek lambi loren. Sing dek Iya, lambi loren. sayang. Panitia muda. Sing dek sabar lambi ya loren. Panitia muda. ning Sing dek kurie lambi loren. masih anak Panitia muda. Sing dek lambi loren. Wadah ngeces. bahagia kan mas Setitikan agak mau yunen. seneng Nang di lelai dan yang panitia muda. Siap panitia muda pokoknya iya mak lambi panitia loren. muda matur kesuwun ku kang mas Alhamdulillah. Ling dening diajeng angrum sariki garwa kang banget ngerti ning direpan kakang. Bisa ngelipur ati kakang, bisa ngilangaken ati kang lagi ruwet pemikiran kang lagi ruwet. nah Diajeng. Kesuwun wong ayu. sami-sami kang mas Kaya-kayane pan kakang ki slumayang bumi sekuruping langit. Langka wong wadon sing paling pengertian, sing paling sayang cuma garwane pan kakang angrum. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. kok dikit maksudnya priben gini Kining Cirebon iki terus terang baik ya lagi anak kehilangan pusaka. ning Cirebon anak kehilangan pusaka Pusaka keris Nagarunting lan uga pusaka Kembang Wijaya Kusuma. anak kehilangan pusaka Nagarunting lan uga pusaka Kembang Wijaya Kusuma. Ya, sedangkan pada waktu Jumat Kliwon mau sing jaga iki orah nanalian iki suaminya sampean. Suami kula. Iya. Alon, alon. Ucul. Sebab suamine isun iku dudu maling. Yen sampean teka mene tamu ning umahe kula, sampean sopan kula segan. Anangi seumpamane sampean nangkep maling, tantune ana bukti lan fakta. Ya tentunya wis bukti kelawan nyata ya tentunya isun selaku Pangeran Pati minangka panglima perang sing ana ning Cirebon ya isun. Alon diajeng iku urusan isun wong lanang. Mire. Ya sampun bakal mekoten Kang Mas. Bulane Tenang ning kene dengan saya. ning kene dingin. Apunten para kadang pirangiran para elang. Sun benembe kaya kene banget tercengang. Apa sebab isun tercengang lawan tindak lakune sampean? Iki nembe bae bahwasane weruh para kadang pinangiran iki petugas saking Cirebon. Kok bisa-bisa duwe sifat kang kaya kene apa jalan lan antarane? Ya wis jelas kelawan nyata sebab coba pembukuannya dibuka. Cukup pembukuan. Jadi ning gedong jimat sing ana ning Cirebon ya Iya. kehilangan pusaka keris Nagarunting lan uga mau Kembang Wijaya Kusuma. Diajeng, mire diajeng. Jumat mau coba dicek.
Pangeran Jagabayan Dijakku. Coba Kliwon mau. Sapa-sapa ning kono diwaca. Oh sing terakhir Sutajaya. Sutajaya. Bakal Sutajaya itu anaknya Ki Jebuk Angrum saking Pekandangan. Cuma dua gelar Sutajaya menenge ananing Gebang Cirebon. Mulane diarani Sutajaya Mas yakin wonge. Nah cuma kang terakhir iki ya Sutajaya sing jagah ning Gedong Jimat. Sedangkan bakal singaran Gedong Jimat wuru dewek jaga sore mati esuk ya, jaga esuk mati sore lah kasing selamat bakal ning Gedong Jimat sing wis-wis sing mau-mau. Emang bener Gusti Pangeran Ya. Pati. Sampai isu iki bosen sing aran gawe katil, sing aran gawe keranda pumelek. Ananging sing banget rasa pengen pitakon diri sun kelawan Gusti Pangeran Pati. Bukankah sampean mengetahui sampean iki penegak hukum kang ana ke pemerintahan Cirebon? Iya. Bahwasannya ke pemerintahan Cirebon iku dudu hukum pukul hukum rimba. Iya. Ananging negara hukum. Iya. Wong iku kewajiban yen duwe salah kudu dihukum. Iya. Ora lantas isu niki langsung dicandak tentunya anak prosesnya. Iya. Secara langsung sampai ini nuduh isun bahwasannya ilangnya keloro pusakamu kayak dene sing aran Nagarunting kelawan kayak dene Kembang Wijaya Kusuma secara langsung sampai ini nuduh kula. Yen to wong nuduh bahwasannya ning hukum kepemerintahan iku ana telung faktor Siji, saksi, loro, bukti, telu, pengakuan. Nah, memang isun selaku Pangeran Pati sing ana ning Cirebon minangka panglima perang ya tentunya ahli ning hukum, pakar ning hukum ya isun wonge. Ya. Lantas Jadi bakal singaran hukum iki tak jelasaken dingin ya. Dasar hukumnya bakal singaran hukum iku dalam arti H iku harus, U iku untuk, K iku kepentingan, U iku undang-undang, M iku masyarakat. Jadi bakal singaran hukum iku harus untuk kepentingan undang-undang masyarakat. Di samping hukum, di samping KUHP. Singaran KUHP iku dalam arti K iku kitab, U iku undang-undang, H iku hukum, P iku pidana. Sapa-sapa kang melanggar hukum harus tidak lanjuti sesuai kitab undang-undang hukum pidana. Beli peduli pejabat, beli peduli kolomrat, beli peduli Pak Ustadz, beli peduli Pak Bupati, beli peduli Pak Kiai. Sapa-sapa kang melanggar hukum harus tidak lanjuti sesuai prosedur hukum kang berlaku. Hukum kang berlaku mungkin Ya. sampean. Ya. Yen to sampean memegang hukum tentang hal kun, yen to wong wis bener-bener bersalah nembe sampean nyedangaken kula, sedangkan kula pitakon. Ya. Apa salah isun? Kelawan telung perkara mau, saksi, bukti pengakuan, saksine siapa, buktine apa, lan jam pira isun waktu nyolong kaya deneng keloro pusaka mau, lan nganggo klambi apa isun? Iya. Kabeh maling gak ngelak ya. Laka maling sing aku, lamun maling aku penjara kebek ya. Dadi ning kono nuntut Sutajaya saksi barang bukti lan pengakuan ya. Wis barang Ya, tentu. pada waktu kejadian Jumat Kliwon mau sing jaga orah nanalian sampean. Ora tak pungkir. Ya, loro tentunya saksi. Saksi para kadang pinangeran, anak pangeran Jagabayan, anak pangeran Jaga Satu, ya. Barang bukti tentunya pusaka, ya. Pusaka laka sing aran Krisna Garunting lan uga Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Pengakuan sampai perlu ditangkap dan diadili sesuai prosedur hukum. Sabar dingin. Sampean bahwasannya saksinya kabeh para pinangeran. Iya. Apakah pinangeran ana ning sajroning waktu bebarengan kami isun beli? Karena para pinangeran ana ning jaba, isun ana ning jero. Apakah sampean wurung isun gawe pedama pusaka? Boten. Cuman kula sing sekaligus pada waktu saiki meriksa ning sajroning Gedong Jimat pusaka lagi lah. Isun uga tak pungkir waktu Jumat mau isun kang jaga jumaga. Ananging lamun sampean dadi saksi, sampean bisa kedakwa. Karena apa? Sampean beli ngawuri isun gawa keloro pusaka mau. Punten Gusti Pangeran Iya. Pati. Punten Den. Iya. Kula kelawan kabeh kadang pinangeran termasuk Gusti Pangeran Pati nuduh sampean karena inget rikala zaman semana. Pripun? Ora ana wong sing mampu. Ora ana wong sing kuat. Jaga Gedong Jimat Silara Denok sing disinggung sampean. Iya. Sore mancing esuk. Sore mancing esuk gotong.
Cuman siji-sijine kesatria sing pakandangan yaiku sudah sing mampu menjinakkan pusaka ning Gedung Jimat. Gusti. Ulang. Lantas apa sing diucap ning sampean bahwasane jagalan Jumaga iku langkah sing kuat. Sehingga isun kuat jaga ning waktu pengikun. Bener. Sehingga sampean menuduh isun bahwasane sing jukut berdama pusaka mau isun. Jelas nuduh karena sampean sing mampu. Ananging mau. Ya. Isun iki perlu bukti lan pengakuan. Isunnya beli ngaku karena isun beli ngerasa. Yen to sampean penasaran Gusti Pangeran Pati. Isun iki tempat panggonane beli aduh, tempat panggonan isunane tinggal geledah. Anak Gusti Pangeran Pati punten. Iya. Tertuduh bakal turun digebuki, bakal turun diidek-idek mangsa ngaku. Periksa. Apunten Gusti Pangeran Pati. Ya. Dudu bae isun menyangkal atas tuduhan yang sampean. Apa sing pernah dituduhaken sampean? Bahkan kabeh para kadang pinangeran sampai menggeledah tempat panggonan isun. Lamona bener bahwasannya keloro pusaka mau ananing tempat isun. Mangga isun siap diadili. Ternyata kula periksa ning sajerone, ning sajabane, ning iringan omah, ning ngarep omah, ning jero omah boten wonten pusaka. Ingkang kali boten wonten. Berarti ana buktine beli. Buktine langka. Terus sampean masih ngotot nuduh bahwasannya sampean marep ngebugi dudu dunia hukum, dudu rimba hukum. Ya emosi Den. Sebab kejadian iki masalah iki dudu sampean bae sing terlibat. Beban kabeh kadang pinangeran bakal ikut serta hilangnya pusaka. Apa ora inget sanalika undang-undang ning Gedung Jimat? Hilangnya pusaka termasuk hilangnya sing jaga, termasuk kula bawahan. Mekoten Den. Sebab singaran pusaka Krishna Garunting iku lamun ilang pada karone ilang nyawa isun, taruhane nyawa isun. Sebab iki pusaka kang paling sakti, kang paling ampuh sing ana ning Cirebon Gedung Jimat ya Krishna Garunting. Seniki sampean wis bener-bener nuduh, ternyata Den Suta mboten rima atau nolak. Tersenah panjenengan kang sebagai penegak hukum ning bumi Cirebon. Mangga. Kin kanggo langkah selanjutnya Sutajaya perlu diadepaken ning Gusti Sinuhun. Ya, sebab anatasane isun ki. Maksudnya sampean ora bisa bertanggung jawab penuh. Iya. Karena masih ana sing berkuasa. Iya, berkuasa. Ning Mijai Cirebon. Iya. Mangga. Perlu digawa. Ayo. Kabeh kadang pinangeran. Mangga. Sabar-sabar para pinangeran. Isun masih biasikir. Isun masih bisa niburi tindakan yang kaya dene Pangeran Pati. Nggih. Tapi tetep boten saged kula bakta nolak. Dari nolak. Terpaksa mangga jalan sejen. Sekian meketen ya. Kanggo langkah selanjutnya isun iki masih duwe peri kemanusiaan. Masih duwe toleransi. Mangga. Ya. Jadi apa artinya konggulati pusaka. Sebab pada waktu kejadian iku kang jagakan Sutajaya. Jadi isun weruning anane, beli weruning lakai, weruning berese. Termasuk nembuaken hilangnya pusaka kudu Suta sing berusaha. Gusti Pangeran Pati. Iya. Yen ugane pendiriannya sampean kang kados mekaten. Ibaratnya sampean mau ngucap weruh ning anane ora weruh ning langkane. Iya. Isun siap anggone den perintah marang panjenengan. Siap sampean. Sekuat-kuat tenaga isun bakal ngulati atau napi Brahmacari ning di anane Kembang Wijaya Kusuma kelawan Krishna Garunting. Yen sampean tanggung jawab isun weruning berese ya ning sampean. Nggih yen mekaten kula beli bakal suwe ana ing tempat panggonan bakal pamit kelawan garwa kang minangka dadi istri kula. Iya. Pangeran Jagabayan Kula Gusti. kabeh Pangeran Jaga Satru lan uga kadang pinangeran sejene Pun. Iya. Isune pada mangkat. Ya sok monggo. Ana semelu ble. Iyalah kasih meluan. Los Kacing temen sampean para kadang pinangeran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalane mana mau memancing? pilih jalan. Gusti. Iya. Ya maaf semenega. Iya. Aja langsung percaya. Yang tersangka
Kokon golek pusaka main kloyong bae. Siapa bro miang ado. Angger apa sing tertutu miang, pusaka ora ketemu. Kula mah tetep. Iya. Arep memantau sing kadoan. Berarti memata-matai. mata-matai. Golek pusaka apa miang mendi? Ya sebab jarekah ya. Pripun? Jare wong zaman bengen, Iya. wong bener ketenger, wong salah ketara. Bener. Baka jare wong zaman sekian, wong bener disingkiraken, wong salah dibela-bela. Oh, mengkoten ya, Ya, Gusti. cuma isun kebalikannya percaya ning bapane Ki Jebuk Angrum. Oh iya. Ya, sebab jasanya gede Ki Jebuk Pilih Angrum. sepuh. Pilih sepuh. Pekandangan. Gede pekandangan termayu. Iya. Ya. Cuma kan gak anake. Ya isun percaya ning bapane. Nggih. Apabila Sutajaya macam-macam tak candak bapane ding isun. Bener, siap. Ayo kabeh para kadang pinangeran Atur. iring tumrap isun Pangeran Pati. Mangga tengah kabeh kadang pinangeran. Ayo bebarengan ngincang.